mboten bablas, mboten obah napa-napa. Sareng kula ungak. Sareng kula ungak dadane enten getihe, Den. Munyuk. Ada apa cengelmu kowe? Ngapa kowe ngunekke aku munyuk? Aku iki ngapa melu nyampar sirahku barang ngapa? Aku ora jarak. Ora sengaja saking kagetku ndara-werku ndara dadane metu getihe. Heeh. Edan. Wong biasane dadane metu usune. Kok metu getihe iki piye? Ndara Janaka klepat aku ki ya arep klepat to. Sirahmu ngalang-alang